Iku lho bengi-bengi golek apa entuk apa neh ku lho. Hero ki stoke pemburu pol pokoke. Goleki nggak suket-suket engko digoleki apa nek apane. Enak apane le? Berburu apa ta we? Entuk apa ku mausan? Liyane lho meneng ae. Lek hero berburu. Goleki apa ae. Apa sing ilang mau? Aku ketumen kowe mau lho. Lho engko lek dipangan semut mbuh lho. Kon galek. Lho entuk apa kuwi sah? Entuk apa kuwi? Nah entuk kodhok eneh, percil. Kuwi nek kono kuwi. Ben bengi entuk mesti. Tapi wis benehe dheke enggak dipangan saiki. Oh digorono, tinggi dolanan ya engko. Engko remuk, meneng terus nganu. Wis ditinggal. Lek biyen jek cilik dipangan. Yo sih entuk lho percil. Tinggi dolanan tok. Abon ora ngerti berburu. Sing ngerti berburu mek Yoyo karo Hero. Ribet dhewe kok. Duh. Ya ampun, dah marani kamera kaya ngene iki piye maksud Anda? Pengen di video. Kok dicokot-cokot? Mek dicokot tok tapi enggak diapa-apane. Oh gak tak goake engko. Enak anu. Wis remuk. Wis remuk ge tak buange. Kowe jan pemburu lho, Le. Sembarang kalau wis remuk lho san. Lho, to, kasihan. Palta ku lho, palta. Nah, kuwi palta. Moh lek palta. Ora urus lek palta kewan-kewan ngono kuwi.